dalu nak lintang. Nggih, wilujeng dalu ugi. Masyaallah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei! Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Lho rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Nek takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Wong aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong sak desa piye berarti dhewe-dhewe? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neh. Kowe ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme Nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak kabupaten malah. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. Kandhane kok. Wis bayangno kaya apa rupane Jajal. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Dek Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas Cepu, laras. Aku nek ketemu Mbak Lintang iki seneng tenan. Lah ngopo aku ya seneng lho Mas ketemu jenengan iki Mas. Tenane. Heeh, seneng banget aku. Aku ganteng sih, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang iki. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali aja dandan gareng. Dadi ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Jan tumpuk blekne lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Ya enek wedhus, ya enek kirik. Ya ora apa-apa. Piye? Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to Mas. Piye kok iso menghargai ku sik piye? Mas. Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin. dalang Laras. hebat. Amin. Ya. Tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso Lho, rada? lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bae. Alah. Lah gemagus Lho, lah. Deleleng ngono kuwi. Ra percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Laras to Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso cantik, luwes pinter, dasare nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung? Aja sik. Nah, mung welingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomor omah disimpen. Alah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang. Mbok kira dalange gragas ngono apa piye? Mbok kira dalange tukang ngentek-ngentekne sinden ngono apa piye? Mbok kira aku ngentek-ngentekne sinden kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Enggak. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nak? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Ning ora ngene. Pripun? Mbak Lintang.
dalang. Padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak Ya, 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 Ora ya. saiki besok wis dewasa. Ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu. Ya, bener iki. Kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ya. Ah. Ya berat lho iki. Ganteng lho aku masam. Lho. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Aja ya nduk aja. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rada bagus, Ha-ha. laris engko rezekine akeh. Ha-ha. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang, Lah terus Kang. piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to, dalam kesehariannya menghibur. Lah, Upama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, mamane karo dalang Lek piye karo upamane? dalang piye? kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Ha-ha. Raben. Oh. Tenan iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lha nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping 3 rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak ya satu untuk selamanya iku. Lah itu Oh ya bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek Satu. sah secara agama dan negara Ya. sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Beh, jan angel nggih tiang niki nggih, Mas. Jane keng pundi to tiang niki jane? Oh, kandhane aku imbuh, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih, alhamdulillah. Salam sih, Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek, Tumplek tek meringking. ngumpul dadi siji ya nok Iya, ya. betul sekali. Ditungake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupeda, banyak rezekinya nggih, Mas. Sik, hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek nak tetep munggah kaji. Makasih ya. Nggih, ada malam hari ini Iya, Nak. live-nya banyak sekali ya, Wah, Mas. 1 2 3 4 Ya, piro, Mas? 24 25 26 Eh, 27 Kowe ngitung tenan tapi pura. ano? Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perlu hitung neh. Mosok dalang kok ngitung. Lah mula kowe percaya ra wis to? Ya, 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar, lagi hebat, lagi kondang, kuncoro. Mula sing streaming akeh. Jajal sing mayang gak jenengan. Alah gak ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Apa? Alah padake cepete iki aku. Upamane dalange bengi iku Akbar Salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak ngono malah luwih kok iki. Ki dalam Alah gareng penonton jajak. ora ngene iki, Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Lintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang? Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dingkon aku. Nggih, lah. punten Ibu. Ibu sinten? Bu Ibu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malih aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi to kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok kon abot Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dalang? Wah, sik. Adik Namanya panjang namanya. namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin ya Untuk rabbal kedua yang alamin. dihitan ya Nok, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru.
Nah, lah ojo. Mbok takokke nyapa to. Wis rasa. Sok paham dhewe saiki ojo saiki ojo. Nggih, tadi adiknya lo sudah request, Mas. Request. Iya. Ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa no? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan, Mas. Oh iya, iki mau. Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak aja lali podang kuningnya ya. Oh, ngersake ibu yang Romlah mau nggih. Nggih, wau kula pun dikeroyok teng mriku. Iki mau ya ana pambutan burobah iki. Robah apa? Ibu? Rombongan gibah. Iki yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Podang kuning. Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki juga sik karo tak selani maca-maca surat. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji Nyubade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Ebowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki cuma gedeng kapilut kangen ing ati, oke. Terus iki apa iki? Oke men, Mas. Wis. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wah, iki malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Terus iki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo. Pokoke gremet-gremet watone slamet, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sik. Natian wujud temong peksi. Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nadian wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan yang menerjemahkan. Aku lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso no iki. Alah turah gamping. Apa? Nadian wujude mung peksi artinya walaupun hanya berwujud burung. Oh iya. Peksi iki manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine ya lah kok ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus? Membuat tali asmara. Masa aja nangis, Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ya ora paham kok. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kali disapa teman-teman WMC hari Oh ya, ini. alhamdulillah. Hadir semuanya, Sugeng Dalu, Om Karno, Sugeng dan Dalu, Om kawan-kawan. semuanya nggih. Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno guyub juga hadir rukun. toh Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karno ini ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya yo, Mas Karno iki ketua. Oh. Bendaharane Karni. Yo wonge dadi siji kuwi lho, Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. Masa kuat. Yuk, terus. Halo manis termerak ati. Artinya Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pas iki ra mangkat alus, halus. Halus Halus. dan manis. Merati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah, Paham nah aku lulusan sastra. halus, manis dan mempesona. Mempesona, kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus Selingkan kula
Wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Weh. Aku kok, Dek. Jas. Lulusan Isi ya. Oh iya, isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro. Sapa kuwi? Siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus golek isi podang jenar. golek isi podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. oh, jenar ki kuning. Jenar iki kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan. Jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu. Widodo wilis jenenge wilis. Pakdeku. Wilis ki Hijau. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis hijau. Alah lah iya ijo wilis ki. Jenar kuning, wilis hijau. Abang nyabrit. Iya. Nggonku ora kok Mas, abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Mas. Lali Mas. Ojo nyawang aku kok. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur ijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ae kok. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapa iku melu-melu sing menerus nyapa to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi tamba. Buka celuk ya. Nggih. Dijogeti engko kendangane Gonggo Minang. Yuk coba kaya ngapa ya. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang mabeng-mabeng mitir anggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Jadi khas Pulau Ngagungan. Ya. Sawang katon
Dik Lintang jangan duduk dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh. Suguh, gupuh, lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga ya. Luar biasa, Mas. Nek nyugoto daharan miroso apa-apa sampun dicawiske. Nggih laras wonten rawon, kerupuk, capar, daging. Ya kuwi sak anu kowe. Bocah yo sembrono. Yo sak piring. Sing karep iki maksudku beragam, Mas. Sing dikarepke maneka warna ku yo kejaba ana rawon mau yo ana asem-asem. Terus garang asem. Terus ana opor. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai Kentucky. Mosok tak aku karo nek kuwi, Mang. Lah iya, kok aku ora nyawang lek nek kuwi mau. Dede lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Masaku. Dik Lintang, niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kancet nggih menika Mbah Kastur. Wis, jenengan satu kali lagi sesideman. Oh nggih. Tadi adik juga request sinarengan juga Mas. Nanti iki mumpung cek gamelan. Oh nggih, gamelan. Mumpung cek gamelan, sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye ke? Oh, ngoten. Terus tresno sesideman. Oke.
Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. Urip ana kota gedhe kawita tukane apa di sini kabeh apa-apa wae senadyan sesideman mesti kasih. Oke. Dik Lintang duduk dulu istirahat dulu, nanti penutup lagi sinarengan. Niki mau karya besar Ki Haji Syukuran Suwondo. Leres saking Blitar. Sisi teman. Disambi karo sinden-sinden Astabrata ya, Mas. Luar biasa gandeng menika ya moh kalah dasare sinden Astabrata ya nom kabeh menik-menik cilik-cilik ayu. Upama Mbak Lintang Kairo niki nek buah ngono kaya dene buah stroberi. Stroberi. Seneng tetulung suka memberi. Piyayine cantik seneng tetulung suka memberi. Stroberi. Terus upama. Klerek sisahipun paling asma sinten, Nok? Nak, Nggih, kelas Sinta. Wah, nek Mbak Sinta mono kaya dene rambutan. Kok rambutan? Ramah lembut dan penuh perhatian. Mbak Sinta kok sih. Terus. Klerek sisihipun. Wilujeng dalu paling asma sinten, no? Namanya siapa, Nok? Kelas Sri. Hah? Sri. 2020 jane Sri.
Yo gak apa-apa to wong aku wong biyen kok. Oh iya. Aku wong biyen kok. Wis ben wis ben. Iya. Maksudnya nama lengkape. Nama lengkap. Sri Wahyuni. Wah, Wahyuni ya. Upama buah Mas Gereng. Semangka. Kok iso semangka? Senyumnya manis, aku suka. Iya. Lah. Malah gebes. Terus kanane Mas Gereng. Wilujeng dalu nok paring asma sinten biu sedepah. Iya. Napa? Loh, Paring asma sinten. Ketoke ayu kok cengoh. hei. Ditanya. Wilujeng dalu nok paring asma sinten. Ana. Lah tenan to. Ngene iki lho asa bratang gowe kaya ngene lho. Wilujeng dalu nok. Dalu. Lah urip. Paring asma sinten? Tata, Mas. Lah tata upama buah ngono melon. Weh, apakah arti dari melon? Mesam-mesem njaluk ke anu. Ayo. Apa? Lalu apa? Apa to mau lali aku? Melon. Melon. Ayo. Melon iki Rusuh. kok rusuh to? Apa? Melonnya apa? Mesam-mesem ngajak guyon. Oh. Gak paham gue, gak paham. Iya, mesam-mesem. Melon kok, Dek. Iya. Terus sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok. Masya Allah bocah kok ayune. Wilujeng dalu. Paring asma sinten? Kula Marisa. Marisa sak kelas karo bojoku ya nok mbiyen ya. Iya lah. Aku saksi bisumu kok. Lah ya sing tak sirke-ajiri iki malah untuk sisih kok, Mas. Ora apa-apa. Apa mau buah Mbak Marisa ya apa? Marisa mau ya? Ayo no. Berarti Markisa. Oh Markisa. Markisa ki apa? Mari kita anu Alah. Aku kok anggere petuk saiki kok mari ngono kuwi bae to. Markisa mari kita Periksa. Oh periksa. Diperiksa suarane. Diperiksa suarane apik apa ora? Aja macam-macam, tak video lah. Ora. Engko tak ambil 50 kuwi aja nakal ya. Enggak. Ya siap. Sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok paring asma sinten? Nggih, wilujeng dalu. Piye? Ditanya namanya. Woro. Mah koyo arep woro-woro. Paring asma sinten nok? Nggih, kula Deni. Oke, bolong. Derek tepang Gladiwano nggih, bapak-bapak, ibu-ibu. Yo. Dalem Deni nggih. Nggih. Saking Nganjuk Jawa Timur nggih. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Gandeng sampun cekap ijab kula monggo sareng-sareng kula dongaaken Allahumma sholli. Hei, kuwi apa jane? Nggih. Nek suarane kayak ngene iki tubuhnya seperti ini iki umpama buah apa, Mas? Pepaya. Apa kuwi? Pepaya. Apa kuwi pepaya? Perempuan yang patut dipercaya. Oh, pepaya perempuan yang patut Dipercaya, ora percaya delok ndek pepayane jos. Weh. Anu lho, maksudnya patut dipercaya. Oh, mesti kuwi nek ning omah duwe kates duwe pepaya. Iya. Petani pepaya. Kandhane yo. Kuwi apa kuwi? Heh? Kuwi apa? Alah gak paham. Sing dimaksud apa? Pepaya. Ngece sampean karang. Masya Allah kok wani ngece kuwi apa padakno apa golek. Golek apa? Molo. Lah gandeng sinden sampun, sinden pojok dhewe ke. Ayo ditanya. Wis rasa takoki. Lho. Kok ya siji takoni kabeh to. Lho kok apa to koyo ngene. Hei. Ya ben adil kok. Ben adil. Iki kudu sungkem iki. Sungkem. Oh, Betari Durga petuk iki sungkem kok. Ayo, tuwek men to. Dari Durga petuk iki sungkem. Nyuwun pangapunten iki. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha Kok sampe mati. Pangestoni. Aduh aku Sugeng dalu.